Wager-ager rasane seger tuku srebat campur apukat. Awake seger sing tanpa dokter, awake sehat tanpa ngombe obat. Awake lemu tanpa ngombe jamu. Masak beras sayure gampas awake bergas, sehat seger waras. Lali-lali aja lali dulur, ayo manembah mring Gusti. Sedulur kabeh gak usah ndek perasaan, isin check up kesehatan kudu sing rutin. Ambek dokter dulur kita kudu yakin, mulane gelem olahraga sing kanthi rajin. Gula darah dulur ojo sampe dhuwur, nek ngombe legi ojo sampi ngawur. Jaga kesehatan kudu diatur, nek kadung kena diabet uripe hancur. Konsumsi lemak dulur ayo dicegah, sebab iku bisa ngotori darah. Kadar gula tinggi ndadekno susah, bisa menyumbat pembuluh darah. Apa maneh sing darah tinggi, mula ngombe kopi kudu dibatasi. Nasihate dokter dulur ayo dipatuhi, supaya panjang umur gak cepet mati. Semanten atur kawula sae boten borong keresa. Merdeka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis kok gak nganut kancane ku ya apa sih Kar? Apa? Kene ngomong merdeka wae. Assalamualaikum. Lho ya gak apa-apa, iki merdeka aku dhewe sing durung merdeka. Ya tapi ku jenenge gak kompak. Salah awakmu, salah. Aku rombongan rene mau. Rombongan. Arek-arek mahasiswa UNER. Oh, kene. Sini. Sini. Rombongan kok tumpak napa iki, Mas? Truk. Sing salah ke awakmu kok. Salahku kok endi? Nek kapane Sabil merdeka. Merdeka. Iki assalamualaikum. Assalamualaikum. Konyo horas. Cekok anu gak Oh, podo. kene. Ah, Yo, iki tak takonane dhisik. Sap, rada rono. Biasa temen kon niku nek ana wong jange ngomong. Iya, Kono lho. kesempatan rek jajar wong arek ayu. Lah gak ngono kon. Poso poso. Masih poso lah, sing penting Kuat. Ini Takono nek ngono. Ini menandakan bahwa dunia sedang berguncang. Populasi manusia akeh wedoke. Oh. Sakmene kae sing Ya PKL wis ning RRI. ngono biyen. Hah?
Biar dunia bergoncang, aku tetap utang. Ya. Yang satu itu dari mahasiswa mana Bu Ketua? UTM. Apa itu UTM itu? Universitas Trunajaya Madura. Selamat. Loh, aja guyu-guyu ngomong lagi radio lo ya. Enggak boleh kita Satu persatu. Langsung aja. Namanya siapa? Yang sini. Aziza. Aziza. Oh, Aziza. Iya. Ini dari Tokyo ya? Iya. Pak Jombang. Asli mana? Kediri. Kediri. Pantes ambu tahu hari ini. Yang ini semboyane ngene. Iya. Kediri kutane. Ini siapa? Cepet. Rara. Hah? Rara. Oh, Rara. Mikir ndak usah dimunduk. Rada aja gak apa-apa ayo. Oh, iki namanya siapa? Rara. Saya. Dadapo. Beda ya. Yang satu ini siapa namanya? Habibah. Oh, Habibah. Dekat. Habibah Habibah. Ah, iya Habibah. rada mengide. Iya. Yang satu belakangnya. Namanya Elvina. Elvina. Dari? Saya dari Kediri. Oh, Kediri juga. Tahu kuning. Oh, Oh, brem. Oh, Madiun sih. Iya, siapa? Rifda dari Madiun. Oh, Madiun ambu brem iya. Kayak kayak ponak aku saya. Dalam rangka apa kesini? Moneka Madura. Siapa? Gak takok awak. Lo takok. Boneng nang boy. Uul. Ini kan dari Madura. Bing, Abi tak ketemu. Beda telok menggo. Minggu, Pak. Oh, telung minggu. Telung minggu. Nek petang minggu atret. Derma kabar, Pak. Derma kabar. Sehat. Aduh, pada berat. Neka sabil. Yang dari UNER mohon menjelaskan maksud kedatangannya sini salah satu ayo. Sama aja ya, iki le. Sik. Ya iki le. Ya cantik, ya ayu. Aduh, makasih, Pak. Oh iya. Lapo awak dhewe biyen kesusu tuwek. Mahasiswa UNER jurusan apa? Saya dari pariwisata. Pariwisata. Iya. Yang lainnya? Kalau ini dari bahasa Inggris. Oh, berbagai jurusan. Iya. Jurusan apa yang satu ini? Bahasa Bahasa Inggris. Heeh. Di sini magang. Oh, magang. Iya. Magang apa itu? Magangnya apa? Megang bang. Magang di Oh, di Pro 1, Pro 1. Ya. Ini Ludruk tahu pernah mendengarkan Ludruk? Pernah. Loh, ngene Pernah iki. nonton Ludruk? Belas. Pernah. Belum ya iki delon. Oke, Tak Kusnan, Tak Pendi. Ternyata kita juga masih bersinergi dengan lembaga-lembaga yang lain. Ya buktine. Ya, kita bermanfaat untuk teman-teman mahasiswa ya. Ludruk itu yang jelas nilai perjuangannya, nilai nasionalisme dan patriotisme dicamkan ya. Ludruk itu punya sejarah perjuangan Mas Anundo ya. Iya, paham? Paham. Temen ta. Paham. Nek wis paham, ndang nanggap wong tuane kok nanggap Ludruk kapan-kapan ya. Nah, carane menghargai Ludruk, Nduk. Besok nak menikah, bapakmu kok nanggap Ludruk. Ya. Iku ya. Kapan rapi kan? Besok Pak kalau bangunnya nggak kesiangan. Oh, gitu. Bisa banyak lah. Terima kasih semuanya ya. Sukses selalu nak ya. Wis disangu nak? Wis disangu. Wis disangu kabeh ta? Disang kabeh? Ya ngiten aku oleh THR. Nek durung duwe sangu. Ya njaluk bapakmu. Wis, tetep Ayo, Kak Pendi iki mari Umumnya poso. tanggapan iki Ya. lho. Engko mari riyaya. BE ana kanca-kanca. Ya. Sing ado-ado kono kepingin roh ya apa rek Ludruk RRI. Ya, gampangane ngene lho gampangane. iya. Selama iki ya wong nganggep bahwa Ludruk RRI itu hanya Ludruk siaran. Tapi ternyata Ludruk RRI itu bisa ditangkap nang daerah-daerah, bisa diundang nang omahe wong-wong gitu loh ya. Ditangkap lah. Bisa, heeh, contoh. Carane ku ya apa Lah, soalnya contoh kan- contoh niki. apa? Tanggal 11 Juli 2021 iku RRI pentas yang di dusun Balong Jerambah, Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik. Hajati sedekah bumi. Lah, ayo salam rek ngene ketua panitia. Ya ketua niki Ibu Kepala Dusun Ibu Siti Nuramina, Sekretaris Ibu Sofia Darmayanti, Bendarai Bapak Nuriyadi.
ya. Seksi keseniane Pak Sudiono BPD, Pak Taufik, Pak Supranowo LKD. Seksi perlengkapane Bapak Suwono BPD, Bapak Aryamin lan Bapak Irfan. Lah seksi keamanane Linmas Dusun Balong Jerambah termasuk Pak Muso, Pak Dio, Pak Sugianto lan Bapak Sriyono. Iku mang Ya. kabeh bapak panitia. Ya. Tapi ojo lali semboyane Iya, sampean. iya. Semboyane sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati, perempat RRI Suara Budaya Surabaya. Surabaya kutane Jawa Timur tlatah katelah dadi kutha pahlawan. Surabaya bagi wujudane dadi pawitan revolusi bangsane 10 November 45 Cilaka berangkara digempur lepur lulupran nyata kemerdekaan prawirane roh muda kasutirane arek Surabaya. Surabaya bagi wujudane dadi pawitan revolusi bangsane Singosari Mojo pait nyata agung pangajak dadya tapa palupi ning aluhur padha ruko surae tur gemuruh swarane pambarisan pahlawan Surabaya. Cakning, sugeng dalu sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran Ludruk RRI, lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Ide cerita Cak Insaf. Sutradara Cak Insaf. Dalu niki ndamel lampahan Tobat seri 8 tamat. Kanca-kanca ingkang nampi dapukan sarmin dipun lampahaken Cak Puryadi. Ning Purbandari dalu niki dados Darmi. Soni dipun lampahaken Cak Sabil. Rika dipun lampahaken Ning Wiwi. Cak Hengki Kusuma dalu niki dados Amir. Cak Pendik nglampahi dados Pak RT. Bu RT dipun lampahaken Ning Ami Sanjaya.
Cak Kusnan dalu niki dados Karji. Karjo dipun lampahaken Cak Insaf. Cak Ning giaran ludruk dalu menika kairing swantene gongso Kiai Macan Putih lumantar ruang kesenian Pro 4 RRI Surabaya. Makarya sami kalian SMK Dr. Sutomo Surabaya saha SMKN Negeri 2 Surabaya. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Operator studio Cak Isnan. Operator video wonten Cak Lika. Busana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Bu. Nggih sampun mulan mawon lho Bu niki lho Bu. Sampun. Niki Saiki wis gak iso metuhi bapakmu, Nduk. ini sabar niki Bu minyangin Bu nggih Ibu katose masuk angin. Niki Aku gak butuh apa-apa, Nduk. Iki Sony ya apa? nggih. Lha kula Sony dipel koyo gak diangkat. Apa Sony niku lho? Sampai ditinggal bapaknya wis dikubur gak mulai-mulai sajane nang ndi sele makmu iku. Sabar. Nemen-nemen gawe atine wong tuwa Sony. Aku nemen aja Mas Sony. Nduk Rika. Nggih Ibu. Nek wis koyo ngene iki. Kaya ibu wis gak duwe sapa-sapa. Sabar ningali kula lho Bu kula. Lah iku Sony. Sampeyan nanti lho Mas. Kalah menang. Oh teko-teko aku malah ditanggi aku ku sehat. Ya pancen rong dina aku gak mulai sepurane. Kebajute sampean Mas, kebajute. Ngerti bapak loro ya gak diparani blas saiki. Mas Sony. kondil Mas. Sik lah iki lek ngomong ya apa lek padha nangis kabeh. Lapo ku nangis iki lapo? Sony. Bu, Belok. wonten pasang teror wonten apa? Ajeng slametan apa? Kulo enggak sile. Awakmu nang rumah sakit enggak yo an. Bapakmu koyo ngono yo wis gak gelem Namun milih. bare sih bapak dibetotong rumah sakit kan kajengane jenengan kali. Sony. Delok nih, Bu. Napa, Bu? Napa? Bapakmu wis gak ono. Bah, Kebajute Sony ketibel gak gelem mulih. gak diangkat di WA. lah saat ini jenazah bapak temu di Bu. Kau ngerti? Kesuwen ngenteni awakmu. Kok mboten Wong-wong mutusi, kesuwen awakmu digoleki yo gak kena. Saiki bapakmu sing kuburan, Sony. Niku ya apa? mboten ngertos kula sih, Bu. Ya apa nek ngenteni? Nganti sore koyo ngene. Kedayek ngatos kula klopo ini. Aku kira sampean niku ya gak teko-teko. Sony, Dibel yo gak beres. sakjane ya apa-apa sih mbok pikirno dibel wong sakmene ki gak kena. Wis gak ngrekeni ibu ta ya apa? Wis ibu tak melok mati bapakmu ae. Sabar Bu. Kali sampean kebacut Mas. Ya apa ngene iki? Siji-sijine kok kaya ngono. Bojomu lho, Son, deloken bojomu sampe koyo ngono iku lho. Nyuwun sepuro nggih. Terus awakmu nang ndi ae lele. Rasa berapa mbak sampean Mas? Kebacut sampean Mas.
Kon mobile bapakmu wis mbok gowo arang-arang mulih bapak ning rumah sakit gak gelem niliki. Mobil ibu kula gadekaken. Koyo ngono Soni karepmu iku ya opo sih Le? Nggih kula ngeboti seneng-seneng karo kanca. Tega Le nek wis koyo ngene ya apa awakmu wis gak iso delok bapakmu Soni. Kalau sepuro nggih Bu. Kula ngaten. Kok tak badhe teng makam bapak. Apa? Aku dulu sepuro ya. Ada sepura. Tak kira bapak digawa rumah sakit. Kira-kira rumah sakit ya wis tak anggap iso nangani bapak. Sampeyan iku anak siji-siji nek kaya mentolo mbek wong tuwa man. Sampeyan nemen sampean. Wis to Soni. Sampeyan wis gak kanca mbek aku. Mbek wong tuwa ya. Wis Rika. Rika. Rasa welas blas sampean kanca sampean Mas. Rika. Menengo dhisik. Tak kandhanane Masmu Soni. Soni. Paribasane kon nangis jungkel-jungkel. Sampai okipu. Awakmu wis gak iso ndelok bapakmu, Soni. Wah pengen nebus dosa kula. Makane sadar yo nak yo. Inggih. Awakmu saiki karep duwe ibu, Soni. Ibu mek masrahno nang awakmu. Kon kepengin ibu mati nganggo cara apa, Soni? Kon pengen bahagia no ibu tak? Apa pengen ibu yo lara ngenes? Kula keton ketuwung Bu. Wis ketut bapak Bu. Wis ndek tanganmu. Ayo nang kuburane bapakmu. Ayo. Bapak. Wong yen lagi gandreng arep berjuli bledase gunung. Wong yen lagi naksir arep berjuli yen perang nuklir. Nadyan lagi bokek direwangi trekek-trekek. Jarene wis sejojo Mas, apa-apa kudu wong loro. Wong yen lagi kepikat ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Nadyan ra duwe duit direwangi kredit-kredit. Jarene wis sejojo Mas, apa-apa kudu wong loro. Irung bangir wae sapa Dek? Ireng bangir ya duwekmu Mas. Lambe tipis wae sapa Dek? Lambe tipis ya duwekmu. Canggut nyatis wae sapa Dek? Janggut nyantis ya duwekmu Mas. Bangkeane wae sapa Dek? Nangkeane ya duwekmu. Piye Dek wae sapa Dek? Mestine ana sing duwe. Iki piye Dek wae sapa Dek? Mestine ana sing duwe. Iki piye Dek wae sapa Dek? Mestine ana sing duwe. Iki piye wae sapa? Mestine ana sing duwe.
lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi nadyan ora duwe duit direwangi kredit jarene wis jodoh mas apa-apa kudu wong loro irung wangir wae sapa de ireng nangir ya duwekmu mas tipis wae sapa de lambe tipis ya duwekmu sanggut nyantis wae sapa de janggut nyantis ya duwekmu mas pangkeane wae sapa de Angke ane ya duwekmu iki piye de wae sapa de Mestine ana sing duwe iki piye de wae sapa de Mestine ana sing duwe iki piye wae sapa Mestine ana sing duwe iki piye de wae sapa de Mestine ana sing duwe Monggo nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki anu ya, Mbak Uul ya. Oh nggih. Mbak Uul ini logistik makanan sakmene kene iki teko remas kabeh. Enggak, remas-remas. Alhamdulillah. Oh gitu ya. Persiapan buka bersama Nggak, ini nggak. Bapak. Makanan ini saya tanya, ini kayaknya masakan khas Madura. Betul. Apa namanya itu? Sate Madura. Itu khas sate Madura, Bapak. Satman berarti iki. Iku ana sego Sate Madura. Madura. Satmat. Sekak emat. Iku sego Madura. Iki sampe iki. Apa iku? Sego bebek. Jadi siapa Pak RT? Teken Niki apa? adik didungani napa mboten? Lho kudu lho. Lang buka bersama. Nggih matur suwun Pak RT, Ya. anu ngundang buka bersama Lah. warga mriki. Niki lak kate riyo ah. Oke. Kula Lah iya. jujur mawon Nggih, iki, nggih, jujur nggih. mawon. Nggih. Nek pun kumpul-kumpul kados ngeten niki, kula sik kelingan dulu di sinang nembe sedo niki lho. Pamit. Pak Sarmin. Kita sareng-sareng kirim Lah, tapi alhamdulillah Pak RT yugane sing namine Soni niku sakniki nggih ketokipun seder. Alhamdulillah. Lah nggih. Wis tobat. Aku tahu. Seder iku lho. Iya nggih sarung. Wis gak anu pokoke jamaah. Waalaikumsalam. Lah, Sani. dawa umur rek termasuk Soni. Aduh, Monggo Mas. Soni. Alah. Iki dari Pak RT kan? Nggih. Aku enten kok ngerti pangkring kalau itu biasanya kan gitu. Lah sampean sing kebangetan Mas Soni, mboten tahu teng balai, ketemu remaja masjid, ketemu Karang Taruna, mboten tahu. Sampeyan seneng dhewe mblayang dhewe mawon. Sampean Sampeyan pangling. ngeten iki Mas Soni kena diarani gedang mateng sirikaya Pak RT. Kalau badhe nyuwun keterangan datang Pak RT kok wonten kelulusan wonten acara kan? Nggih. Acara menapa niku? Niki berbuka puasa bersama. Warga Nah, tak wangsulin mriki. nggih Pak. Mboten. Cemelo awakmu Monggo Son. sampean. Mas. Jadi kan ana undangan toh. Mbak Ulul Mbak Ulul. Uul. Nek anu nek napa nek artis niku penyanyi Uut Permatasari. Niki Uul. Uul Maria. Uul kok dulure tukul. nganten Pak RT kelulusan Nggih. niku mau kan kok badhe matur datang Pak RT. Nggih. Jeneng napa Pak RT kalau wingi sampun ubur rampinipun keluarga. Nggih, nah Sedheripun Joni. Bapak kula Nggih. almarhum pinaringan lancar. Amin, amin, amin. Pak RT yang kuyuk sedaya Sedaya. Nggih. Kula nggih bersyukur nek Soni saniki pun dados tiyang sae. Mbon ngerti masalah dos pundi bergaul kalian kanca-kanca masjidan, kalian kanca RT ngriki. Jenengan pun saniki dadi tiyang sae. Alhamdulillah. Mau niki hikmahe sak samunipun Bapak sampean sedo. Inggih mugi-mugi menika dadosaken hikmah sedaya kangge kita sedaya. Nggih, matur nuwun, matur Sepindah nuwun. malih atas nama keluarga, ibu kula, Ya. lajeng istri kula Nggih. nyuwun
nyadong duka dumateng Pak RT lan warga niki danten nggih. Nggih. Ngapunten Pak, niki wau kula dereng siam lho Pak. Hah? Dereng mboten poso. Nggih. Mboten napa-napa. Tapi alhamdulillah kan Nggih. niki pun sadar nggih. Yang penting jenengan pun menunjukkan niat baik untuk bertobat, nggih, untuk senantiasa mendekatkan diri dengan ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dados niki kula mboten usah nderek buku. Tomo mboten masalah. Apa masih Insyaallah mboten poso mulai tuh. Pak, kula sampun poso. Insyaallah ngeten, nggih nek jenengan sampunipun sore niki berbuka puasa kalian warga sedaya, jenengan besok saged memulai puasa. Nggih, mboten napa-napa nggih. Sing penting niat sampean mawon sing apik, niat bener-bener bertobat.